Ana perkara apa mbarani kok kocar-kacir kabeh? Halo Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin ya. Iya ya Cah, dina iki pawonku ngguri koyo kapal pecah. Ceritane amben sing biasane tak nggo ngengkiri lontong iki Cah, ambruk. Kowe roh Cah, perkarane apa? Ya iku gara-gara wong ayu. Engko nek ana takok, sapa Mbak Titin wong ayu iku? Iku lho Cah, tikus wirok sing gregetno wong. Lah piye Cah, lemah ngisor ambenku iki didukiri kabeh malah ambruk dadi ya tak benakno pisan. Idep-idep sekalian resik-resik, ancen wong ayu iku wis gregetno wong kok ya. Apa ae digondoli nggo susah. Ngono iku nek kowe kudu mbok apakno jajal Cah. Luruane sing bar digondoli wong ayu iki mang tak buak, tak resiki, genti iki lemahe tak ratakno ya. Bariku ngeduk lemah gawe mendem cagake Cah. Lah ancen konsepe ambenku iki ora tak genjang-genjong dadi ya sikile papat iki tak pendem ae. Bariku iki ragangane pakune padha coplok dadi ya tak pakuni meneh Cah bene kantil. Asline jare bojoku ya kon bubar yae. Lah tapi piye iki ya penting. Engko nek aku entuk pesenan lontong akeh, ki ambene iki engko kenek gawe ngengkiri lontong. Mas bojo roh aku iwet dhewe sakake dadi aku diewangi. Diewangi ngeduk cagak sikilane ambene yo Cah. Jare ben ndang bar, ben tambah kuat iki kedukane iki mang diurugi karo gendeng utawa kreweng-kreweng sing wis pecah yo. Jare Mas bojo ben bakok gen ora gampang oglak-aglik. Wis bar mendem sikilane iki genti ragangane tak tumpangno. Nek wis karin nerapno ngene, aku wae dhewe wis ngatasi. Dadi ora perlu diewangi Mas bojo meneh. Aku ancene urip ning desa Cah, pawonku ngene iki nek ngarani aku ya wis alhamdulillah. Aku ya ora ngarani nek pawonku iku resik, tapi nek duwe pawon kaya ngene iki wis bersyukur. Ya sapa tahu besok iso duwe dapur estetik kaya uwong-uwong. Bar kabeh leku masang ambenku iki mang langsung ae genti tak sapuni pawonku ben ketok resik ya Cah. Ancen mang akeh susohe wong ayu. Dadi luruane yo akeh tenan. Tak buake dhisik luruane yo Cah. Lho delok le dapurku nek wis ngene iki kan yo wis sik, nek disawang yo penak. Sing penting duwe dapur iku nyaman nek dienggo masak Cah.